Mahagrosa meminta agar Ciptoning menekuk kendali Niwoto Kawoco hingga akhirnya keberhasilan itu melahirkan sebuah pelajaran batin untuk Pandawa. Hadirin yang berbahagia serta Dewan Juri, India penampil nomor 4 Lutfi Zibanul Aziz dari Kota Batu dengan lakon Ciptoning. Selamat menyaksikan. Ulun nirbita awit genturing tapanira satemah nanduki tias ulun wis wajibe dewa ngudaneni apa kang dadi panyuwunanira. Pukulun sesembahan kula keparenga titah paduka kaparingan kasektening kang jagat tanpa timbang tan saged kasorake dening dewa miwah bangsaning Detya Anyengguh martawaning gesang kula. Ya nggih. Ulun ngayogyani panyuwun kita samengko aji gineng Sukaweda ulun paringake marang jeneng kita.
sangsaya ing turi Tuan sembah liring ulun apurva risang murbengat Om Astungkara Sidam Sekareng Bawana Langgeng ulun ingkang menang mranata triloka lan tata raharjaning loka sadareng wonten asta ulun saiba agenging kalepatan ingkang badhe sinandhang lamun adeking jagat menika temah gunjing karana klentuning kawicaksanan ulung ingkang irang pratitis anggenipun matrapaken nugraha kakang leresat pateng sun tumiling hangulati ospita medem hendah kang warni Dalah regencong pak pengbuk bolong warudayang kali cedhe sapa sing gawe Adi Guru jagat menika sagedipun lumampah amrih datan jonjing ingkang ateges awrat sasisih lampahing dumadi kedah sababak lan satimbang antawisipun kautaman kalian kamurkan kanugrahan ingkang sampun kaparingaken marang titah ingkang pranyata wenang lan sembada nampi ing tembe sok wonten ingkang nalisir saking ancas kawit satemah anrabas angger-angger anuwuhaken daredah wonten ing madyaning gesang kakang Nun sae Wadi Guru sarana angreksa yuwananing jagat paduka adi pramesti ugi awatak sang panglebur minangka sarana memulih lan memulyakaken kahanan ingkang sampun risak menika Adi Guru katetangi pangira-ira sira kang paramehing kawi kawileting tiasduh kita Kulup Suropati ingkang marak oleh ngarsa ulun malagage enggal aturna wigatining sawanira. Aduh Rama Pukulun wadya bala niwata ingkang pinandegan dening Patih Mamangdana sampun nyaketi sela matangkep. Para Drandra ginebak mundur saking rananggana ingkang dipunarah inggih bedhaing loka Indra saperlu angratoni Suralaya ngregem para widodari. Pranyata wis nggaduh kasekten linuwih nata ing Mantaka. Mula pusakanira bajra pisan ora bakal tumama. Wimbuh uga wis ulun paring nugraha ingkang samengko ora bisa kasorake dening bangsaning Ditya lan para dewa. Adi Guru nun sewu. Pun Kakang sumulatur kados pundi Kakang?
ingkang sembada sekti mandraguna menika paduka menapa badhe kekilapan antawisipun bangsa yaksa lan dewa tasih wonten sipating manungsa. Kakang, lamaing manungsa kadipunding kang badhe sembada sekti mandraguna sedeng ingkang paduka gala-gala inggih menika panengahing Pandhawa Siharjuna samangke lirwa ing darmaning satriya temah mungkur saking ombyaking kahanan temah asipat pandhita. Awit saking menika sumangga dipun jajaki sepinten jero cethek ing gegayon ingkang kasti. Mekaten Kakang, mula saka iku kulup Endra kula wonten dawuh tinimbalan Rama Pukulun. Tedhaka aning wukir Indra kila mapan ana ing Guwa Vitaraga. Mangsa borong purba sesulun papanake ana ing tangan kita. Budidayanen murih padhanging lakon ulun jampangi lekasira. awak mabi yaksa surarupa sedeng ngarendra yaksa lelaku kang malwalengkang gambira marang ngisesyung metu prapawa lesos len prakempo
Kunti Tiyang Kala Ludra Manik Raja Dewaku. Togok Teja Mantri. Wah, kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun. Kowe kudune wektu dina iki melu nyicil bunga kok. Ora suwe maneh Ratu Gustimu bakal ngratoni Suralaya mengku para widodari. Wah, mekaten. Iya. Kowe kudune isih eling kepiye pinggeting atiku nalika semana kawibawanku dicecamah dening para widodariku. Atase aku mung kepingin weruh lan wanuh marang para widodari. Oh, kok netraku dicocok cunduk dening salah sawijining widodari kang aran Petari Supraba kok. Oh, kok gempunging atiku ora trima rasaku digeguyu dening para widodari. Oh, nggih. Nanging kersa paduka sinuwun menapa mboten bebayani tumrap karaharjaning para wadyaniwata. Awit ingkang paduka mengsah menika para dewa sanes lama ing manungsa punapa dene para dupriksa kok. Latal. Kowe apa lali? Lamun jeneng ingsun gaduh Aji Kineng Mangras Kethi kang mapan ana ing pok ing lidah ingsun. Awit dayane Aji Kineng aku madal saliring gegamanan saka wewuluku. Bisa tuwuh braja lungit maewewu lamun winatek. Uga saka tutukku bisa nuwuhake wadya raseksa mayuta-yuta kang wis sangkep ngiranti kaman syaga numpes lawan kok. Inggih sinuwun inggih. Nanging miturut pekabaran ingkang sampun kula tampi wonten lama ing manungsa ingkang semangkin nedeng mangsah yoga brata mapan wonten ing Wukir Indrakila ngoten. Inggih menika ingkang peparap Begawan Ciptaning. Pangraos kula menika kadhi nyala wadi sanget prasasat tetanduraning dewa ingkang badhe darbe karti sampeka kangge nrenggalangi kersa paduka menika. Latal. Mangkono kok. Kaya mangkono mamar murka para kake maju. Wah, nampi dawuh sinuwun. Para kake munggah Wukir Indrakila. Golek ana pendhita kang aran Begawan Ciptaning. Inggih, menawi sampun panggih badhe dipun napaken. Paten ana bangsat. Oh, buta gemblung. Apa arepe kok jak remi? Oh, inggih. Sedika estakaken dawuh. Nyuwun amit matal pasilan.
mangsah semedi maladining sang Begawan ciptaning bawane sang topo amenepake cipta nanging parandene tuwuh warsa ing panganira. Kakang Ismaya saya nglangut tanpa pagut piwaraning cipta ingkang lelimput ing pasmedening sun. Den mokal antuk kajetening semedi miwah gegepok senggol marang gaiping Jawata. Lamun ingkang cipta dereng saged menep sumelah pindha toya ingkang wening tan kesasapan warsa ing pangganta. Mila den weningaken den. Yayi Tilutama, kula Kakang Mbok Betari, Rama Pukulun Bathara Indra paring dawuh supaya karya karti sampe kuanggura kuda marang taprane Begawan ciptaning. Nanging Yayi, satemene aku tidha-tidha kuwawa nindakake pakaryan iki. Jalaran gedhe pangabektiku kelawan panjenengane kang wis kawentar olah semedi temah kaloka ing reh satriyaning jagat ul. Lajeng kados pundi Kakang Mbok? Menawi boten katindaken saiba dukane ingkang Rama Pukulun. Langkung-langkung dukanipun Pukulun jagat nata Kakang Mbok. Yayi ulun pasrahake sak wutuhe marang jeneng para Yayi Tilutama lan kadang-kadang widodari liyane Tunjung Biru, Gagar Mayang, Lengleng Mandanu Irem-irem lan Surendra. Mekaten Kakang Mbok. Iya Yayi, wekas ulun aja nilar ing reh Suposita, aja nganti nyamah marang kawibawane sang wiku mundhak gedhe walate Yayi.
sapucak ing indra kila lon-lonan sumilak kasaputing maruta midit angatonake taranggana ingkang abyaring langit Yuwang Candra katingal ngeka tumanggal kadirengganing Yuwang Rudra ingkang mungguing gegelung ira sangsaya dalu araras abyor kang lintang kumedhap lumrang gandaning puspita panjreng pacrapane sang tapa sakawit bawane jenjem dumadakan goreh karana goro godaning para widodari hamilut memilut wanggane sang tapa awit puninging cipta sabarang karti datan nanduki ciptane sang Wikudebya sang sayaning dangu rinasa tantu mama pamilute para widodari temah rinasa gagar wigar tanpa karyagya ngoncati unggane sang Begawan Ciptaning Ayo balik. Tobat. Ayo balik Kakang Mbok. Ayo balik. Pandhita Kinarya Wangsit Om Astungkara Sidam Rahayu Sagung dumadi keparenga kula lembet ing sasananing patapan paduka Sang Brahmana kesduwa anjugaraken pasemeden mulat marang Sang Harjuna munira kamanungsan inggih Sang Resi katuran nyaket lenggah paduka keparenga amanuhaken kula pun ciptaning dene paduka Sang Resi sinten ngantos dumuging Witaraga inggih ing papan mriki punika inggih Sang Begawan Ciptaning ingkang kesdu mastani kula pun padya dene ngantos dumuging papan mriki karana kula saklangkung gumun awit saking sukuning arga pangariba paduka menika anyrambah temah katingal saking tutuking Gua Amawa Cahya Padang nanging datan balerengi awit menika kula daya-daya nyaketi papan mriki menika Sang Wiku inggih sareng paduka sampun nyumurupi sedaya kawontenan menika boya menapa ingkang paduka kersakaken Sang Resi inggih mekaten
ingkang dados pitaken kula kenging menapa paduka mengsah semedi kok tasih anyanding pusaka menika menapa mboten nami ngregeti sucining pasmeden lan ngucemaken asma paduka Sang Brahmana. Nuwun sewu. Kula punika sejatosipun satunggaling satria ingkang kepingin paladening nggayuh nugraning Jawata kanthi patrap mendita. Lho. Mangke to mangke. Menapa kabrahmanan menika namung sadermi sandangan ingkang katingal ing tata lair. Pranyata ingkang lebet ing jiwa menika tasih angang-angah angudi satru murka kinen pinejan. Sanes mekaten pemanggih kula luhuring jiwa menika sagedipun kawangun boten wonten sanes namung kanthi srana anggebeng jiwa kanthi lampah semedi. Nuwun sewu. Lajeng sedaya lekas maduka ingkang kadhi mekaten menika badhe kangge sinten? Sang Wiku ancas kula ing lair ngudi karding batin angesti Gusti. Tata lair kula tetepi darmaning satria ingkang badhe kedah memayu-hayuning bawana. Dene lebeting batin ingkang kaesti muhung manunggaling kasampurnaning gesang ingkang tukipun boten wonten sanes inggih wontening kawasesaning Yuang Manon. Tangeh kasembadanipun dene titah menika namung angesti kardi tanpa gegondelan perbaning Yuang. Dados paduka kraya-raya anyiksaraga memulya jiwa menika namung badhe mikolehaken dhateng diri pribadi tanpa menggalih ing bebrayan. Nuwun sewu. Samangsa katrimah gegayon kula ing mangkinipun badhe anyengguh ing bebrayan sasrenaning angkara murka tartamtu muyaken bebrayan anyengguh hayuning bawana memulya ngarca pada ingkang mekaten gamblangipun bagene menapa paduka pukulun tasih kasamaran. Surya Candra Darukartika Samya Om wilahing mangarcana sidam sekaring bana langgeng. Putra ulun Harjuna wis ndungkap ulun kudu paring nugraha marang jeneng kita. Karana wis lulus raharja anggenira mengsah semedi luwih wis dinungkap pambeganira. Mula saka iku ngger gage nyuwuna nugraha. Aduh pukulun ngaturaken sembah pangabekti liwah ageng panuwun keparenga titah paduka nyuwun jayaning Pandhawa ing benjang tumapak ing perang Baratayuda. Ya Nger kaidenan panyunira sira Janaka sakadhangira Pandhawa besok ing Baratayuda bakal ngregem kamenangan.
ladalah. Wis watara suwe anggonku golek buron wana nanging durung paja-paja antuk gawe. Lul. Kae saja ana uraha kang gedene kagila-gila. Wah, pantes dadi buronku. Jumangka anggra sesumbar lindhu bumi gonjing kumaludhuk guntur katuk ding ladalah Kisana tak waspadake katone Kisana iki uga kepingin ndarbeni buron Wraha kuwi yen pancen kaya mangkono aku njaluk tembungen sing kanthi becik. Aja kok dumadakan arep nggawa nanging ora ana ucape. Mengko dhisik aku ora arep njaluk buron Wraha kuwi. Jernyatane Wraha kuwi mau sing jemparing temah jalari patine kuwi aku ladalah. Aja ngayawara. Apa bisa jemparing kang tumancep ana ing pupu bisa jalari patine? Iki jemparingku sing tumancep ana ing lambung kuwi sing bisa njalari patine. Aja gawe-gawe ciptaning ora bakal kesamaran karo jemparing. Ladalah para gage maju atu kaprawiran.
Jalayu mokal drajating kirata kang gaweane bebedak temah dadak nganggo rudraksa. Mangarcana sidam sekaring bawana langgeng ulun ingkang sejatine nemba kirata iki mau kula ciptane. Aduh pukulun sembah pangabekti kula kunjuk sandhap papada paduka wangadi pukulun. Iya ayo kagiyatin jeneng kita tedhak ulun saperlu paring nugra marang jeneng kita awit wantering pamesubratanira. Mula saka iku ya tampanana pusaka kadewatan Kyai Pasopati. Pasupatastroya Kyai Pasopati pusaka kadewatan kang mengkudaya ya kuwi wibu ateges asesinglon, Prabu ateges pamurba, Jana ateges maha wikan, Kriya ateges maha kriya. Awit gedene kewajibanira marang rahayuning marcapada ulun minta sraya marang jeneng kita saperlu munah satru murka wujud raseksa ingkang ngarani Wata Kawaca ya kuwi raja ing Ima Imantaka. Samengko arsa ngrangsang Suralaya agawe ora tentreming jagat kaki. Inggih pukulun minangka kanugrahan ageng tumrap ciptaning dene sampun pinitaya dening Dewa Luhung nyun panganti paduka pukulun.
gatri sang kapirangu renenggol kinempit kempit celeng apa iki kok? Aduh sinuwun ketiwasan menika ingkang abdi pun mamang murka ingkang sirna dening Begawan ciptaning latala hop kaya ngapa sing jenenge ciptaning daunghane Suralaya kok? Gua apa kaya ngene iki? Duh. Hey! Iki jagoning dewa kang aran Ciptaning. Iki Mamang Danagage Ayanana. Maju taun tapake nyaut hilang nyawa. Saning dewa maju.
Ah. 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 Iki sing jare sraning dewa sing jare arep mateni Prabu Niwata Kawaca. Jaman saiki apa isih ana sipating manungsa kang nengenake kamulyan nengenake kamulyaning jagat temah gaduh kasektening dewa. Ciptaning pranyata gedhe labuhanira tumrap jagat triloka kanthi sirnaning Ratu Imantaka pranyata mulyakake bawana kang mangkono jeneng Sirarun Wiwaha Siharjuna lenggaoning Tinjumaya Angratana Pura Widodari lan awenang Anggarwa Widodari pepitu kanthi jejuluka Prabu Kiritit. Ratu